Enggak kok iso. Aku lagi ngomongane bapak zaman dhisik, wong iki eling nang kelas padha. Eling nek mandi bojo pas padha jane konangan. Nah, Pak Ibu. Lah jujune iki lek ngene lama gak dino Mas omonganmu. Ora cara dulu mbak buka waktu lho iso ngomong. Kok dine diteru Mas ngono. Iki catet donga kagem pinang pengantin ya kan. Nggih, monggo. Mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Tinggal dibarengi momongan ingkang saleh. Bu, kula nuwun es, Bu. Kula nuwun es nggih. Oh, panas. Antine ya. Antine ya. Aku ngene wong ngene grogi lho. Kenapa ya Mas? Udah enak loh Mas. Enak. Apa? Aku ora usaha ya ngomong. Aku mulai. Aja ngomong. Bae, nuwun nak guna apa, Pak? Jenengan, Pak? Boten. Oh, nggih, boten, nggih, boten. Oh, lah, senengane Pak Ika. Kamu mesti Olah gratis apa niki, Pak? Gratis niki, makanya gratis. jam 12 itu rondo. Sudah aku jam 12 apa-apa. Bojo loro, pokoknya tak senengane tak bojo loro. Bener? Oh, langit mendung kota ngami. Ngamine teng pundi, Pak? Ngamine teng pundi? Oh, nggih, biasanya nek aku ngarep iki. Oh, iya. Tadi ngamine teng pundi? Ngono iki ngono ya. Oke, Oh, sampe kok kayak Mas. Mas. Ngombe iki ngene, Mas. Apa? Bojoke di iso. Oh, kayak ngono. Apa? Ayo, oke. Pak, pada selang, Pak. Ya, ABG Ngapur Sari. ABG tapi bukan tuan. Aku ini piye? Aku yo ora ro. Sakjane Mas, Mas. Ngene. Oh, ya tak sepi yo. Aku wis aku Arjuna menek klopo ini kok iso. Munyuk berarti. Mas ngopo kok iso? Gede dhuwur gangah-gangah. Endi? Padha ngene kok. Lho gede nang mbah ini kok iso ya Pak ya. Lho Pak guyu kan. Ora nggo kata aku kok iso. Alah iya. Kaos sing ilang kok jere Mas lho kan. Lah iya ora modian lho. Kandane aku mang lali. Bakon yo lali. Lah jare gombal men mbok usumi. Tak usumi kalane usumi. Batere. Mas.
aku diberitahin lo iso nyanyi tenan MC ora iso nyanyi aku dimolono Roman aja nih. mungkin aslinya MC daden-dadenan yo iki kok aslinya aku baru SD malah dadi MC CEO aslinya Kalau yang menyamar yo ya. CES tuh Eh, Agus Kapyo rasanya semoga pamulutan saking bapak wonten jambore sampun katuraken nggih. Pokoknya apa kita? Wonten jambore sampun katuraken sesarakan kalian Wingkit Tidak ugi Abid Dina Kurusari ugi matur sembahun untuk dumateng para tamu undangan kakung Sumawana Putri ugi matur sembahun sugeng rawuh sugeng agrami pasukan ingkang Yo, ayo.